Nopo dengan ini kira-kira nemuin. Ya Allah, jadi kalau umroh dan haji kami ini mabrur. Paling boten ngaten to? Nggih, niku mesti ngaten. Lah mabrur niku napa? Mabrur niku saking tembung albir atau sipun baik. Tapi baiknya albir setelah yang buruk hilang. Niku Bapak Ibu. Nggih, dadi albir niku apik. Ning ngopo kok apik? Mergo sing ala ilang. Ngoten. Dadi awake dhewe niki mesti ana rong perkara niku Bapak Ibu. Ana apike, ana alane. Ada bagusnya, ada jeleknya. Kalau yang dominan yang jelek, maka nanti yang tertampil di permukaan adalah yang jelek. Tapi kalau yang banyak, yang dominan, yang baik, maka yang tertampil di luar adalah yang baik. Bapak dan Ibu sekalian. Nah itu rumus umumnya ngoten niku. Nah mulo kita memiliki tambah saya apik, tambah saya apik, ketok tambah apik, tambah apik. Mergo sing ala mboko sithik ilang Bapak Ibu. Nah mergo sing ala niku ilang, terus ketok apike niku diwasani albir. Nah sifat albir kok nempel teng awak kita asmani mabrur. Ngeten kados jenengan tawaf niku kegiatan ni papan tawaf asmani matof. Ngeten Bapak Ibu sekalian, Isdalafah niku kepleset, papan kepleset jenenge Muzdalifah. Ngeten Bapak Ibu, albir niku sifat apik, papan apik, mabrur. Ngeten. Nah mulut tiang-tiang niku sakit mabrur sanadyan to durung umroh lan haji. Mergo napa? Mergo dhewe ngilangi sifat-sifat Allah. Ngoten Bapak Ibu, sifat Allah ini dilaki, iri dilaki, serai dilaki, dengki dilaki. Ana tanggone tuku TV mboten mumet biasa mawon nggih. Nah niku sebesar mabrur Bapak Ibu sekalian nggih. Nah lan kosa langsungipun ana sing bola-balik tindak Mekah ning sifat kirine ora tau ilang, dengkine ora tau ilang, sraine ora tau ilang. Ana tanggone sengsara malah seneng, tanggone bahagia malah sedih. Niki jenenge senes mabrur ning mabyur. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Nah nek rumiyin teng sinetron judule tukang bubur ayam naik haji. Iku wonten tokoh asmane Haji Muhyiddin. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Nah niki mboten wonten sing asmane Haji Muhyiddin. Nek wonten nggih ming padha asmane nggih. Mugi-mugi mabrur sedoyo. Lah Bapak Ibu sedoyo.